ngono lho men, ana nge biyen aku titokne. Nek kowe lho iki aku gayo kok nok iki nek ae nek yo gek nuwa kale ram ya men. Kuwi lho. Nek ngono kuwi lho wong iki. Ora ngapa iki ami pai yo iki lho. Kok lho. Lha lek kowe men. Yo, lek tak ini lho. Anu mos. Wo. Bakno padha ae. Lelek kowe kisahmu piye to, Men? Lah ini lho yo. Nah, iku makan isih amon ya. Nah, iki bapak kuwi kan oleh iki yo iki kuwi yo. Ya aku mantik lah elu. Mbok kan isal bapak. Wah iki. Nah, iki lho yo. Ngono bayar nah ngatuke. Aku mbok uki. Kok lho yo, nyebut sitok ya, sitok iki. Aku kuwi jual. Yo tak yo lah nyembayang. Tapi aku mau. Lagi apa? Biasanya tiba itu yo. Ya kok ini nolok lamaran to yo. Walah, dadi iki kisahmu kok ngono kuwi to, Min. Nah, yo ngono kuwi. Iki yo ndak umbel ditengi bature lho, Min. Iki nyapa apa iki jare? Dipak-pak ne. Yo ngrusak larian. Gak mek ngono aku yo iso. Lho kok yo aja nangis ae lho, Min. Lho aku ki yo gak lulus lho. Cek to. Iki kok golek kesempatan ta wong loro kita ni. Orang urus aku ora lurus yo ben. Sik ngene lho, tak omongi aku mengrene iki mangar ngai penggawean kowe-kowe kuwi lho. Kowe gelem nyanyi apa ora? Pegayaan apa kowe? Iki ning Maestri T. Omahe kon renovasi. Iso nandangi apa ora? Nek kon wae, Mbak. Ya, piye kon ngene? Renovasi men. Renovasi ge dandani omah. Walah. Sri renovasi itu lho. Itu Sri ini lho, omai. Iya, omai kanyu. Ngono lho, si endah ngono. Wes teh, kita pasrah nih kowe. Wes arpe nyamin rekreasi yo biane. Wes yang penting moro neng Maestri. Engko cete tak terne. Wes sembarang lemu golek batur sapa sembarang. Aku saiki tak mulih. Kata ke susu lho. Oh, emang aku semayanan karo Sulis. Jarak ewang harapin terus sur kelambi ngono. Urung lulus awangnya. Urung. Rayu tua nih sekolah. Wis mbo, ya wis telek no aku tak mulai. Ya. Set up nih. Mikno soa, woi sok tenan kula. Aku ki sok mek nukang tok liyane nukang dak iso aku. Ya kok ngerti, aku lagi sapi yang ngupal. Lek kabeh nukang sing arep nguli sapa? Ya wis ngene iki nek lo. Wis mane awake mek ngul. Wis aku tak nguli tak apa-apa wis aku. Kowe nguli? Oh, aku wis. Lek nguli kudu manut kene lho, go jeneng iki masalah e. Oh, sembarang teh. Nguli profesional kudu go alat genep komplit. Oh, iya teh. Lek sampe ngisi-ngisin aku di tangan lho gue. Gini men, saiki ada ben ketok profesional kudu gawe seragam. Wah, seragam aku lah jembel nih. Oh, tanpa kowe muni sing jelas lek kaya rai-raimu ki sing jelas kowe ki ra duwe. Aku sapa lho iki. Ngene, aku sekali seragam anak loro. Nah, tapi yo nyewa engko. Wah, tak nyewa mbak kok teh. Lah terus piye? Ora nyewa barang dhewe nyewa, kok potongne baramu ngono. Wes ra kok teh. Ah, gak manut aku. Lek manut kono dang mulih alate digoleki. Oh, kok sapa teh? Wis pokoknya alat gede pertukangan toh. Wah, oh, lah, yo wis.
Weh, nah aku ini tak gerah yuk kono dang cepak aku yuk tak cepak nih. Oke deh aku lo nemah menyanyi anak kok aku selat ini. Eh Ben aja lari go helm ya. Weh oke. Nanti, saya isya kamu. Nah ini saat kamu rompi tak apa helm tak apa pulset nah ini malah ini ya rompi tak ini aku rompi tak no. Nah, rompi tak lah kok rompi tak tak men helm enggak ya. Lah ini mak wis yo dhewek iki jap-jap ya nok iki. Hi? Wis karep nukang apa arep balapan? Lah iki yo ya ini keamanan iki. Ora enak banget yo nah iki. Aman. Yo angkat. Nami om iki. Wes kuwi digawe no ben ketok profesional mlaku rono ketara seragaman. Yo. Iki mung wenduk walik lho blok. Wah, yo yo. Arep iki apa sakmene bani kok go kabeh iki. Lho iki kok apa lho te? Iki lho malah nih lho anakmu. Iya teh, apa nyanyi ini? Kok gagah lo? Woi, ini gaya sembarang dengar lah, nek gagah-gagah mublas. Wah, imu! Makanya ek, weh. Yo, dang, gendang. Tak tinggal, weh, kok. Weh. Yuk, ini aneh, ini sih, gue sopok, nih. Jauh sembuh, saat tekan kono disek, sih, nih. Yang penting, weh, kok jengisin-ngisin aku, loh. Jenenge RT lho. Ora, kok aku lho yo. Ah, ya malu kowe kok ya aku. Pokoknya kudune manut kowe karo aku. Iya yo. Apa ngisin-ngisine titan ora kotel jas. Ora, eh, ngene kok iki. Amat fail. Mbak sih, tumbas es. Aja bengok-bengok, bakule sing jumukne jujur aku ki lho. Lah mung sampean tuku apa mbak ini? Iki lho golek chat ki. Eh, Li, tak kongkon ya. Kongkonnya apa, Mbak? Alah, ngeter nih chat ki lho ning Mayu Sri. Kidul sekolahan ki lho. Kan aku biasanya kongkon yo gelem ya, Mbak. Nanti sing pas iki mung dendak wan blas aku metu. Lha nyapa ra wani? Wong iki ki lho awan pri-pri. Eh, kok ora perkara wani, Mbak? Aku ki eh, piye ya? Wedi anu Mbakku aku ki. Nyapa kok iso kok deni? Aku baru ulangan 8 ya lho, Mbak. Sing 7 lan 0. Ya sing sito. Ora numpuk. Aku. Satu wis kopah sih goblok kok e. Beh. Jane ngene lho, Pi. Piye? Lek gelem ngeterne chat ki kok tak upahi 100.000 lho. 100, Mbak? Heeh. Sik tak pikirin. Ini, Mbak. Setelah sak pikir-pikir aku iso Mbak lagi. Berarti iso ya, Pri? Iso tapi sama ndak dianu, Mbak. Wik. Jumene kok wik wong aku yo dodol wik. Gelungan lho yo akeh. Aku nyilih siji ya, wike. Wah, oh, heeh. Tak nggih nyamar kan kok kok menek mlesete cetuan Mbakku kan ndak dikenal to aku. Yo, berarti
mulia dhisik enten ana ning emper. Aku tak ngerteni jujul. Lah wis ku apa tuku es adek rene. Lah lek es ning aku keban ku tak gekne. Kok gekne to? Iya. Anteni mamu ya rene. Heeh. Bisa aku? Iya. Kok suwi mento yu asih kae meng. Juga jujul ya. Aku senyawa lang garapan kok ngene kok iso sepet ning moto ngene iki. Wis mbiyen rapi. Wis ora tau diopeni. Ora tau diurusi, mes kemeson ae wis duwite bayaran manjing meh gitu kuson ae mentolo sepet aku. Omatu ya cairne ya kira-kira iki. Tapi nek dicairne kok eman yo. Ngene iki lek kan kena tangge pargo ngono kan seenak. Sekarang ngene iki. Omae tutu iki omae. Omae tutu iki, balik-balik. Omae tutu iki. Yo, ya ah. Ya, omae iki, ya ini pengalaman. Ini kono ngapo we? Udah nyapa kuwi? Jere kan parasi oma. Parasi oma ki nggone lek ning mburi kono to. Lah kok bodho ruwene kabeh ki menyapa? Tak kira sing diparasi lek kuwi. Oh mesti to. Kono ne jopo kono jop. Nah, kene iki wis direnovasi. Pokoke sembuh wingko kuwi-kuwi, gendenge wingko pokoke bocor, wis sembuh. Aku pokoke terima jadi. Wis sembuh benakno apa sing rusak apa-apa. Ha, siap-siap. Ya, pokoke kuwi benakno ya. Karena aku saya tak camne wedang. Oh, karo aku saya tak adus, soalnya aku kate sumagen urung adus. Oh, iya. Ya wis. Kene men. Benane gendeng men bakno penekan. Wow. Iya. Ibakno mah anu inovasi. Anu ini an otimu. Gendeng sak anak-anak iki lho kon ngedukne kabeh. Oh, iya. Nek lah ati. Dudukne. Lah alat wis genah. Huh? Kok kon kok go karpet barang to, Men? Go apa iki? Wah, dadi gendeng. Lah ape iki o, lah awak dalan internet an lelen. Dok, bantal barang. Ayo, nyet uru. Ya kok lengo barang lo Ben? Aku ngeliat nih, aku apa sih wes? Ini mudah lo, aku lo mek pakan nih, mek umpan lo, betul kan ini yang ibu yang gue pas gak bilang lo, aku gimana mek ini umpan? Nah itu aku yang di rumah, nah awal ini oh ilah ibu yang ngamit-ngamitan lo. Ya kuwi tambah barang kok nggih kendhat ta biar kowe. Dadi iki kok goblok. Lah iki pengalaman awak iku lak menek.
Alatmu ndak pokro. Lah kok sepeda barang to, Men? Lah, wae ora ngene iki ana nyumpul iki apa pas. Kakane bawa sepeda. Ora ngerti. Nah. Dadi alatmu iki kabeh iki. Yo. Bah, lah kowe arep boro turu sih jelas boro turu madang ya lo. Kowe asine mek golek kuwi. Arep mirang-mirangne baturmu lho iki. Aku lho cepet. Dunan aku lho wis pas-pasane. Enak kowe. Yo hak ila nyawi-nyawi sing ana ngene lho. Kok lak nang seneng ngesare, napane gedhe kuwi didokne. Oke, ah siap. Malat mek tambang karo kloso nggih turu no piye. Lah ngene iki, nek ono ram colot kowe. Jupuk golek ondo no. Wah, ayo pas menondong yo kok nyepak mer. Nah ini yo enak kan yo pasaran kan. Yo ngene mbok ini. Hei! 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 Kelawan lo. Lah nyepak ngene lho. Tak kowe gula-gula apa gula? Tak golek nang sar gendeng kumpulan ono ranak kok. Iki ya tak pendak lo, Men. Pendak iki. Aku malah yo nyebule lawan iki. Yo kowe wis goblok. Iya kowe ana kae. Yo yo. Pileu. Iki guluku potal lek teman-teman. Sik ta, Ben. Gulu. Kowe melu aku malah aku sing kok atur to jenenge. Nah, kowe yo ngatur. Yo ae sapa dhewe aku. Wah, lha ora inti ngono kok. Ngono. Yo. Ora lek aku. Ya, ono pasang ngono. Wes ngono ae. Matamu gapuk ka lho. Ono lho sing sore ono lho. Lah yo nyuk gak. Ani yo ngomong. Lah yo nek ora nek kene ning sore kono lho. Partner di. Lah enggak oke. Ah, muka rasa gawalat. Karo karo beratangi aku. Heh, ayak nih. Tukang itu loh. Koneng sor no. Ayo nih. Salah aku tuh no lo. Alat pun di. Yo petel no, jeruk no. Ini petilnya lah kamu lo. Beh. Jenenge sak petel ndak kuat temu. Kleru tenan aku golek uang. Kok gak bener golek milih uang. Goblok mendo karo kok melu barang kok kowe iki lek ra iso. Iki jenenge apa iki? Nak sak ngono yo gak ikakmu. Aku iki bojone nek gak ngono ae. Lah kok jenenge Amer. Jenenge Amer aimu. Pani wae aku. Ayo ya, sing dia lo. Kritik-kritik ya bener. Masa sing di rumah ada. Lah yo. Nah, lah nek ana apa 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 te. Iya. No ya. Sak umpama kowe ning jedinge Sri kowe dadi apane? Aku nek tak enyah dah nipal kowe kepasami oh ning ekbel kok ya kok iki yo menu ah sing ono ono wah lan dhewe iki ae ono ono nek Pak uwo kok nek kok laki ya dadi sabune no. Iso nek iso ki. Iya, sabun cekacek templekne lulang. Heeh.
Sarene, saya nek dodo pao. Enak ini sih. Ora apa-apa. Dicupuk sabune nek diubah resik mesti nempel nek dodo nek. Saya mudun ngene. Oh, saya maju pagat. Ada saya kok pagat ini. Wes, lan aku tak munggah. Petel karo gajiku engko lokno. Ah, nyap nih. Ah. Gerajen ono aku ben ceblok bongko ono karepmu. Aku kena apa to te? Sing nek gocok ono ndo kuwi karo napan ono gendang. Iso to? Lah iki pengiran iki gak iso te. Wal kelas teh. Apa? Kira gak cepet ngono sik sanggup men. Ben. Piye men? Ben. Dah. Ayo. Ben. Sri. Eh, seni turun seni. Bah malah rowe poti kang ngejak atuh golek sing iso ah. Malah bener. Seni. Sajurene. Ya men tulung. Iya sak tak saling. Jo. Seta. Lah ya, Jo. Jadi nyamen gini ya to? Nyamen ki gletak nang sono kono lho wisan. Sri deloken. Bayu, lah kuwi mung kapakne lho. Ora roh wong ora wis turu ngene iki kok. Kok iso turu ki lho? Ya mbah. Adek koyo ngene iki ki kok gini ya iki mang. Mbah, men. Min. Men. Nyamen. Men. Men. Nyamen. Men. Men. Ben. Ki piye to? Tenang ae. Ben. Hak adik ngutune pira? 6 ngono ae. Loh, penak to lek nyadarne ngene iki. Serano, panekno sik tak jupuk ning ngombe sik ya. Heeh. Sek. Mau sek ngombe sek. Kok ini tak
Piye men, piye? Wis mendingan apa urung? Pinter men kowe golek kesempatan. Ya! Eh, kowe nyapa to, Teh? Panas, Wi. Utah iki lho-lohan. Terus, mosok ora kok serbati iki? Pokoke cah cilik yo wis gerang wis serbati dhewe. Lah kuwi Mekah kok serbati. Lho lah nyamen mau kejebloan gendeng. Kowe pengen nek kejebloan gendeng. Wis, ora, Sri. Heh, iki barang yo ngono pisan. Ora, Sri. Beh, tandangane podoane bodho ra genah. Wis, dhisik larang-larangno lekno, aku tak terus nyelaku mbah-mbah lekno. Ya mau nak sih. Alah wis ra mumet-mumet tak takon mbah-mbah. Hei. Iki piye, Sri? Ora piye-piye. Ini mbak ini rata latihan ya, ini tiwas jogo-jogo ini sana seliwer no mbak Rik, helm kecerecet mbak saya topli kok bisa pacar kamu kok yang ngunuh ini apa? Mbak ini mau doa ceritanya, sedat kan ceritanya aku kok sudah aku nyetak nih piye toh? Kan orangnya budi kenal? Yo, sik mumet ya. Wes, rasa gawe mumet tau ngabuk iki ne pisan lho, tambah ye. Ora ne. Terus iki piye iki ngene iki? Lah iki wong samut ate, namamu goblok. Dunia kesempatan ora iso. Ono uwi. Ya aku nae. Wis pagar duwe, kesempatan udah ora. Yo gak awet nang ngono. Yo ayo. Oh, cukup gerayaya lho, gas mungkin. Umat, Tok, deh. Ini udah banyak menoy, Tok, deh. Jo! Tak kok ngobrol gedeng, nang, lho. Enggak, Jo. Ayo! Ya enak om, jen deh. Urus aku iki. Ya aku melo lho, Teng. Kowe wis ora saiki genten aku. Opo? Lek melo ya ayo. Heh, ana lho, Teng. Iki melo lho. Ya ora banyak tenggo. Ngene to, Min. Adewe wong lanang. Jane ya bahaya, tapi jenenge wong lanang piye lho? Jiwa kesatriane wong lanang ya kudu wani ngambil resiko no, Bos. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa ana awak dhewe lho ya. Saiki kudu melu-melu aku kok. Saiki ngene to. Ya, iki klek kasil. Ada sing jelas mangan enak ngombe legi. Lek ndak kasil ada yang soleh resiko sing gedhi piye yo sembuh pokoknya kok yo melu nanggung wong kok melu kok wong melu yo nanggung bos masa melu pak yang melok laku yo nanggung gono ada ndak wis piye yo kok melu apa ora yo ada melu kok gak masalah kuwi lek melu yo aja yo nek aku ya.